Gamoh kados mriku wau. Nggih. Tapi mboten padha oke iki. Wong anu pinggire. Ini paling la praia porque no met
Iku pun bolo mak sehetan pun pang. Nyileh mat. Iki lho. Kirim. Wes. Wes. Pukulane iki lho. Kok juare iku prayo lah. Penting penting ra enek wong e. Mat. Oh.
goreng. Gusti Allah, kayu sak mene gedene.
tambahi sawit bojokan iki. Wani. Nano ori. Wani. Enakno. Iki ora ilang akeh sik. Tengah iki. Wis tengah ae. Ora ae ra apa-apa, gak engko sing cilik-cilik kidul kabeh. Oke, ya tetep panas kok sik. Muga ngumpul cedhak kok. Puntet 22. Eh, lho. Kasih le, ya. Angger tengah bener ya ora. Ayo. Ora apa-apa yo. Ciro. Ciro. Ale. Wis. Wis. Kono kita jepiten kono nek, Bro. Apa?